beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati sini kuyung alkalin aldo satu kondang ibu digarakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil seragen bal-balan kalau kacu timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dani bocah ayu aja mampijar nasu yen dituturi supaya sampeyan ayu tak kudane bocah manis aja mampijar nangis dadi bocah basis yen tumindak kok sing kalis aduh aduh sayang ayape lamu-lamu ayape wis ketemu Ganis siji loro telu sawirane ayo matu Mas Putri udange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkok lopen kalis tak udange tak sayange anakku sing bagus dhewe tak udange tak sayange besok pinter tendangane tembang kok tangane tekan di-gedi kaya ngono cawe wedok apa to ini iki aduh sayang kita balik kula apa saja ninggalan monggo juragane mi Mas Bito Lagi bocah bagus tambang joget sing pacos sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing alus anak lanang lanang dhewe anak wedok wedok dhewe anak Jangan tak sayangi bisa pinter sekolahe aku jange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya slamet rahayu kothok-kothok lakunine telek srapak garing arane gaplek Pakde Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane aduh aduh sayang aduh sayang ngombe jus andinge kerdus sini bagus ambune perengus awan-awan menyang karetan nyileh ondo ning omah mburi rapi prawan prawan koretan milih rondo rasa ngajari menyang saka tuku wong lambi terus ana dandang matana duit coba percaya bongkel saiki ragat duit Nggih matur sembah nuwun Pak
jane yogane Mara Tresna iki piye? Aku rung bales kok. Kudune sak kukuh meneh. Lah yo. Tapi awan-awan menyang karetan cikar gapit dikeret macan dadi prawan rasa yayakan dijiwit jerit disenggol mapan aduh piye Sragen bergoyang Mara Tresna jos makarya sinarengan Aldio Samsun Kondang Alkalin ugi dimenggarakan langsung lumantar terah foto video syuting dan juga tentunya Bukel Cakil Sragen. Pokoknya Bogel Maniamburi kompak jane elok tenan kok wis bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo senggak angger rokoke dobel nganggo dor jan adikku lanang iki tenang no pikirmu bareng sampun pepanggihan nyatane jero luluh batine nganti wekah pepisahan batine tambah tresnane monggo Mas Mardi Mas Wakil monggo cair langsung
juragan bogal tuwek mau nah Mas. Gak. Wah. Partu wis entek. Iki bablaske ireng manis kelangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kula nang saka Karanganyar tentram. Nggih. Ayo malik barang, Cok. Aja sebelang bagus tresnaku kira bakal Gendong kemana-mana. orang asuhe aku bali bisa sumandi ono Moro tresno bergoyang. Spesial kagem juragane mie ayam Mas Monggo, Mas. Sugito kampungmu. Monggo Mas. Cabutan Mas. Kelingan lelakonku zamane nalika jembang mulangan aku duwe kanca putri Kapya ayu lae Matur sedanun. sering dolan nang omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno Matur sedanun. mergo kelingan ireng manis ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah aku tresno lahir batin Gogel sing dipantu mangantuk Monggo Mas Godrek. mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis Matur sedanun. hey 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 bel do ngantuk kelingan lelakonku zamane nalika ning pamulangan aku duwe kanca putri Kapya ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku terlune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan panise nanging suwon ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis
sini Mas. Tung rampung. Sak rampung isih. Ya, masuk Mas. Iki Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Pokoke muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung jalaran perpisahan. Peksa. Omah-omah wong tuwane. Tresnaku ra bisa ilang. Kemutan ireng manise. Monggo. Tresna Wargono. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudo Laras. Anggara Sundalu. Buwi, Pademan, Pademapa. Mbak Eli lagunya apa? Ora ono Cah kendel ya. udan, ora ono mendung. Itu tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nenek angin apa Mas Endang? Tresno iki ora mendung. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandengke. Senadyan aku wong ora duwe. Yudo Akur Laras. namanya Omas no kumis. Ala iyong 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 ala. Sebanuan Om Janjan. Ongkek yuk, ongkek yuk, ongkek yuk. Masuk gitu. Dede Iza, Pak Widyo Laras. Pak D, Eko, monggo. Mbak Eli, monggo lho. Pak Wi, Mbak Eli beserta suami berkah nggih, sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati gede pabriye karepe luluh atine. Aku ora berarti mung sliramu priyo tak enteni. Ongkek yuk, ongkek yuk, ongkek yuk, ongkek yuk. Masukin Dik. Dimarani ngoyo-ngoyo Arene. trimo murung Sir. Cengkok baru, cengkok baru. Yo. Bareng sampun pepanggihan nyatane jur luluh atine nganti maka perpisahan nyatane sepodo tresnane Pak Bambang. Yo. Nggih siap. Bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya.
Bareng iki mengke sigikse wonten tembang kangen, mendem kangen. Pakde juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe digawa wong liya. Senadyan uripmu wis mulya. Mbok yo eling atiku keseksa. Mas. Ayo yo. Mas Warsito Sembangun ngantor pindah. Sajake nyoto kabeh welingku rino lan wengine jangan digembok. Ojo mendesak malah pandang itu nyampe sida mati sida moyo. Layu, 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 layu. Yanto Dinda Wiwi. Mas Sugiono. Sajake nyoto Kabeh welingku rino lan wengine jangan digembok. Ojo mendesak malah pandang itu nyampe Sida mati sida moyo. Pak Demarno asik Monggo Pak Di, monggo. Mau bengi terus muntang manting tanpa turu hatiku tansah pisian. Amir keiling kabar semati mutiara
Pak Pando yuk Mas Wanto dari Paguyuban Guyub Rukun. Mari tampil ayo. Rondo kempling cok spesial kagem keluarga besar almarhum Bapak Sarimin. Matur semangat. Rekele ucul. Ayo. Guyub Rukun Sragen. Kali janjine cok spesial kagem paguyuban Guyub Rukun. Rekele ucul. Sing tak nganti lingsir srengenge ngene ana kene aku tunggu kowe tak SMS kita aku ilah bopateni manggel aku manggel yang kepeduk pipimu kita ciwel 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 lali janji sopo wonge sing ra gelo kandung tanda kowe ora teko ngersake napa mau Pak E? Podang kuning. Nggih.
Ayo Deriska, tutik maju. Podang kuning. Cawetan enggak? Catetan deh. Sayang. Catatan sajroning ati jagat untut saya merahati aku kowe dadi garwa goleren nek kubut asmara Deriska Mariska. Monggo Kakak. Podang kuning dateng. Dedek Damar, Mas Doni Francisco, Pak Dewarso, Mbak Suparmi, Umi Asih, Monggo Kakak. Ejo amane ngomawe ora krasa keluyuran, luyuran nang golek saya mubang-mubang teranggot golek ora krasa ejo awan abadi eman-eman yen nyati ya kanyawan liang-liang tak sawang metrone gampang golane Deriska. Umi Asih mesti. Mesti Umi Asih mesti. Sarwe ngoceh Ayo Sawang katon manise ibu bunga yang lakon nyanding sirane ora bakal mati kantingan liyan yen dipundang andudut kaki keganan ora mandang hatiku sadaya jendra ninggal katresnan Mas. Pak Sugeng, Bapak sinten menika asmanipun Pak? Mas Sadi ninggal katresnan. Soar mulia Mas Agung Prasetyo, sehat selalu. Goyang keket Dek. Esok apa ning omah wis ora rasane.